Perkara duit iki nyat angel kok. Nyat gawat ning perkara duit iki. Rombongan iso bubar nggo perkara loro. Siji perkara duit, loro perkara jerone jarik. Lah iki lho. Iki sak nomer iki. Lah ya to Dipate. Panjenengane kok saged ngendika kados mengaten niku jane enten napa ngangge dasar napa nganggem wonten Kiai Semar jagate kaya horeg bumine geter hawane panas ngendi papan ngendi panggonan anane mung gegeran dredah munggahe panca bakah beda agama dadi sulaya beda panemu dadi padu beda pilihan padha gontok-gontokan Kang Sarta Kiai akehe bencana alam kang animbrung jagat raya iki ketitik kahanan Madyapada saiki lagi ketaman pagebluk mayangkara awising boga kelawan wastra yen aku nyawang kahanan Madyapada kang kaya mangkene Abimanyu kang dadi tarunaning negara kang dadi satriya-satriyaning bangsa aku kudu tumindak kepiye Kiai Semar Semareka den prayitna Asmunira ririh eka balik Tetyane Gandayani wong Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar bilang ana lintang Bima Sakti Ndara kula Raden Abimanyu leres pangandika panjenengan jagat niki pun kebak dahuru kedaya saking jagat sing wis sepuh donyane sing wis rapuh enten napa to kok pendak dina jagat niki isine kok mung ruhara jalaran kathah umating Gusti ingkang sampun kelangan telung rasa dahuru utawa ruhara kang animbrung jagat raya iki disebabake saka jalma manungsa sing wis kelangan telung rasa Kiai. Inggih. Kathah manungsa sing kelangan telung rasa ing antarane siji kelangan rasa kamanungsan angka kalih kelangan rasa katresnan angka 3 kelangan rasa kabangsan utawi kebangsaan den banjur jlentreh Kang Sarta maknane kepiye wa Semar setunggal kelangan rasa kamanungsan cobi sakniki jenengan pirsani wonten paribasan sagalak-galake macan ora ana sing kalu mangan marang gogore dhewe. Tegese macan niku galak. Ning sagalak-galake macan tetep ora mentala mangan marang anake dhewe. Kosok baline manungsa.
ing atase anake dhewe tedhak turune dhewe niku meksa dipateni. Niku jenenge menungsa sing wis kelangan rasa kamanungsane. Kathah to bayi dibuang karo wong tuane. Kathah to anak meh dipateni karo wong tuane. Ana to wong tuwa dipateni karo anake. Niku jenenge manungsa sing wis koncatan rasa kamanungsan. Angka kalih kelangan rasa katresnan. Rasa katresnan dhateng mriki sanes katresnane wong lanang kalih wong wadon, nanging katresnane padha-padane umate pangeran. Jaman saiki eneng perkara sithik dadi gedhe. Kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Kalamun ana perkara ora gelem ngrampungke perkara mau kanthi ademing pikir lan kanthi rasa sing semeleh. Ning sing dioyak mung murkane hawa. Lah ingkang pungkasan, Gus. Sing pungkasan jagat menika kebak ing dahuru lan bencana alam. Awit manungsa angka 3 sampun kelangan rasa kabangsan. Sampun kathah para kawula negara sing wis lali karo rasa kabangsane. Ora ngrumangsani yen to uripe niku rina nganti bengi diayomi kaliyan negarane. Iya wa Semar, pancen bener apa sing dadi kandhane Kyai Semar Badranaya. Pramila Raden, menawi panjenengan ndara Abimanyu kepengin jagat niki saged ayom-ayem tentrem, panjenengan rewang-rewangi nggih Gus, meminta nugrahaning Gusti ingkang akarya jagat, nyenyuwun marang purbaning Gusti supados jagat niki saged waluya jati temah nirmala Den. Sranane wong yaluhung betah topo kurang goling helinga solah jatmiko Wa Semar Badranaya, banjur dalan ngendi kang kudu tak tempuh Kyai? Den, Ndara Abimanyu, kula sampun nyawisaken sarana murih gesangipun para kawula saged mulya. Panjenengan ingkang dados generasi penerus, panjenengan ingkang dados para taruna-tarunane negari duweni kewajiban njaga marang katentremaning bangsa miwah nagari. Ndara, kahanan badhe ayem menawi calon pangarsa utawi calon pemimpin negara saged nggayuh nugrahaning Gusti ingkang sakmangke sampun tumurun winastan wahyu cakraning rat ingkang dados simbol wahyuning keprabon Ndara. Wahyu cakraning rat kang dadi simboling wahyu keprabon. Nggih, Kyai Semar mokal yen Abimanyu bisa ngantukake wahyu kasebut. Nyatane aku saiki krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata. Jarene wis akeh para putra-putra bangsa, putrane para panguwasa sing padha kepengin ngentukke wahyuning keprabon ingkang winastan wahyu cakraning rat kuwi mau Kyai. Den, sampeyan aja jirih getih wedi ing mati.
Sing wenang milih niku wahyune sanes menungsane. Senadyan wahyu ning durung karuan. Durung karuan saged kuat utawi kuwagang nampa wahyu keprabon, wahyune ratu ingkang winastan wahyu cakraning ngarat. Kala wau Gus mangkono Kiai. Nggih. Nek miturute Semar sing liyane do ngetok-ngetokke kepengin dayuh wujuding wahyu cakraning rat pun monggo ora usah digagas. Ning nek miturut pamrayogi kula sampeyan Ndara Abimanyu malah nindakaken namur laku tegese nyamar. Sak rampunge nyamar jenengan nglakoni tapa ngrame munggah gunung mudhun jurang mlebu karang padesan nglakoni blusukan Ndara. Mbantu sok sinten kemawon ingkang butuhaken bantuan. Jenengan badhe kula dandani. Kula dandani wujuding brahmana utawi pendhita. Jenenge disalin mboten Raden Abimanyu ning Pandhita Begawan Madu Brangta. Begawan Madu Brangta. Nggih. Mugi-mugi nggih Gus. Kanthi cara paduka ingkang nindakaken namur laku utawi nyamar punika. Paduka Raden Abimanyu saged ngerti sambate kawula cilik. Wekasan saged ngentas panandhangipun para bebrayan agung ingkang samangke nembe ketaman keserakat gesangipun. Mangkono Kyai. Nggih, sumangga. Sumangga kula dandani wujudipun pandhita utawi brahmana. Sesarengan kalian panjenengan nganggo tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi saged lebda ing karya paduka Ndara Abimanyu hanggayuh nurbating Gusti Wahyu cakraning Raden. Ari Om
Sumulole, sumorate, emprit gantil buntute omah joglo. Hawela. Adipate Harya kang ngrubaya ing Sukalima, Kakang Pandhita Durna. Mestine Adipate tanggap ing sasmita. Galamun ta sesembahane wong sak negara Ngastina, angger anak Prabu Duryudana. Ripalenggahan sak mengko beda karo adat saben, beda karo adat lupiya. Iya, Kakang. Lah dalah. Syukur yen siya ditanggap marang swasana iki. Jalaran waton siniwaka aning sitinggil negara Ngastina, panjenengane kersa enggal paring pangandika ngrumpaka piye carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing wis-wis. Nanging Dipate, nanging katone dina iki beda. Dina iki beda karo adat saben kok Dipate. Nganti bingung nggonku nggagapi. Apa ta jane sing dadi kersane anak angger Prabu Duryudana ki apa? Wiwit mau nganti saiki pijer meneng wae. Lah ngene iki nak sing didayoi meneng wae, sing dayoh ora bingung. Jajal. Pandhita Durna, Adipate Harya Sengkuni, Angger Narpati Ngawangga, Karna Basusena. Kabeh ki ra nggur mertamu, merdayoh ana ngarsane anak Prabu Duryudana. Sing didayoi meneng ae. Dayohe ora bingung Dipate. Lah iya to, Kang. Nek nganti ngene iki aku ya melu bingung, aku ya melu judeg. Kira-kira apa ana sing dipenggalih karo anak Prabu Duryudana ya Kakang Rubaya? Saengga pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak Prabu Duryudana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti mahanani anak Prabu Duryudana nandhang sungkawa? Apa uga ing antarane ngaku Kakang Rubaya ing Sukalima, apa sing seba liyane ning kene iki duweni kesalahan, ning kene iki duweni dosa, ning kene iki duweni kaluputan karo anak angger Duryudana. Lah iya to Dipate. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu dirembuk, kudu nganggo sarana mupakat utawa musyawarah. Dirembuk bebarengan. Ra yo ngono ta Dipate? Iya, Kakang. Wis, saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina kene iki sing disepuhke ya mung Kakang Durna. Mula dina sak mengko Kakang Durna matura kelawan panjenengane. Mbok menawa Kakang, mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya ing Sukalima, Kakang Pandhita Danyuang Durna bisa dadi jalaran anak angger Duryudana luluh penggalihe. Ya. Ora wurung sing tuwek sing kon maju. Sing nom-nomi do ngapa ngono lho aku iki. Angger nek perkara kok mesti sing tuwek sing diceluk, sing tuwek sing dijokne. Walah, sing nom-nom iki do duwe gawean apa? Ya merga sing tuwek iki dianggep bisa ngerampungke perkara. Ayo tuwek karo nom enak ndi? Ora usah bahas kuwi. Saiki iki sing kene iki sampeyan sing disepuhke, sampeyan sing matur ngono lho. Kowe nyapa lho dadak ngono barang. Nger, anak Prabu. Anak Prabu Duryudana. Monggo to, Nger, monggo. Kula suwun kanthi sanget kula aturi enggal hambabar pangandikan. Kula suwun enggal hambabar pangandikan baya wonten wigatos ingkang pundi? Semunipun paduka anak angger Duryudana nembe nandhang duh kita, nembe nandhang sedih. Monggo jernyatanipun wewangsaning para nimpuna. Nalendra ingkang siniwaka menika kedah saged damel tentrem, ora gawe tintrim. Lho ngaten. Sedaya sami nengga dawuh pangandika paduka. Menawi wonten salah kula,
Sumawi menawi wonten lepatipun Patih Sengkuni, sumangga katuran paring pangandikan. Sing iki lho salahe Patih Sengkuni. Ampun meneng mawon, Ger. Ampun kendel kewala. Para nayaka praja negari Ngastina ngantos bingung bilung-lungan judhek ngrasake padukan Angger Duryudana mboten enggal paring pangandikan. Sumangga slendra raos kula, slendra manah kula. Sedaya perkawis ingkang andadosaken gembolaning rasa niku mboten saged dirampungaken yen mung dinengke mawon, Ger. Pramara mangosomya ngambreng Kati karonaning kaswahase ring marga Hemalatgung Risang Ganta Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Hamara Mayahanto Kula tak takon kalih sampeyan kabeh. Perkawis napa, Nger? Masalah napa? Wonten problem napa? Blonjo utawi bayaran sing kula paringke teng sampeyan kabeh pendak sasi napa tasih kirang. Pendak sasi nampa gaji saka negara. Pendak taun diundhake bayarane. Nanging kabecikan sing kula tandur teng sampeyan babar blas ora ana undu-unduane. Wah, lah iki. Nek wis perkara dhuwit iki nyat angel kok. Nyat gawat nek perkara dhuwit iki. Rombongan iso bubar nggo perkara loro. Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki lho. Iki sak nomer iki. Lah ya tadi Patih. Panjenengane kok saged ngendika kados mengaten niku jane enten napa ngangge dasar napa nganggem wewaton menapa? Panjenengan Bapa Durna Patih Sengkuni Kakang Karna Basusena leh ngabdi dhateng Duryudana niku jane tulus lair tekan batin napa mboten? Kirangipun menapa? Kirangipun punapa anggenipun pun bapa ngabdi dumateng Praja Ngastina. Prasasat panjenengan perintah ngaler, Durna nggih ngaler. Panjenengan perintah ngidul, Durna ya ngidul. Napa mboten kemutan nalika lelampahan Dewa Ruci kepungkur? Lakon Dewa Ruci rumuhun. Lakon Dewa Ruci niku gayeng. Nek ora percaya, nggo taun ngarep. Oh, ngoten. Nalika lampahan Dewa Ruci, kula panjenengan utus pripun? Piye carane mateni Bratasena? Ing atase kula niku pendhita ning kula nggih tetep manut perintah saking Paduka Ananggir Duryudana. Bratasena kula jlomprongke, Bratasena kula alapatile, Bratasena kula larapaken ken jegur wonten Samudra Kidul ingkang winastan Samudra Minangkabau. Pamrih napa? Pamrih supaya Bratasena mati sadroning banyu. Bratasena kula apusi ken goleki banyu suci Pawitrasari. Ning sejatine banyu suci Pawitrasari niku boten enten. Sedaya niku namung reka dayane Panembahan Durna anggenipun ngeboti perintah dawuh saking Andika anak Prabu Duryudana. Meneh niku kula perintah ngaler nggih ngaler. Kula perintah idul, Durna ya ngidul. Kirangipun menapa, Nger? Bapa Durna, Dalem kula tak takon kalih sampeyan. Sampeyan dateng mriki niku dados menapa? dados sesepuh negara Ngastina. Maknane sesepuh Asepe ampuh. tuwa niku tegese Bisa buntu hawa. yen to nyatane Paduka saged ngendika ingkang kados mekaten. Menapa ingkang dados kekarepane Duryudana, menapa ingkang dados gegayuhan kang sarta kepinginane Duryudana? Kula ingkang badhe mbudidayakaken murih kasembadaning sedya. Nanging nyatane
Angger Duryudana duwe kepinginan ngono, ngene, ngono, ning nyatane mboten nate kelakon. Ingkang panjenengan ngendikake jaman sampeyan ngloropke Bratasena kon jegur samudra Minangkalbu. Ing pamrih ben Bratasena mati, ing pamrih ben Bratasena dumugine pecah. Ning nyatane nganti saiki Bratasena ya isih meger-meger urip. Angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan utawi wahyu sampun marambah makaping-kaping. Jare sampeyan Pendhita Durna Pendhita ing Sokalima niku pendhita limpat seprapat tamat dadi gurune wong sak jagat. Pandhita sing pinunjul winong wong ing dewa cinaket kelawan Jawata. Nanging kenang apa wiwit biyen nganti detik menika Praja Ngastina babar pisan durung nate kecondhoan kanugrahan wahyuning dewa. Leng-lenging driya mangu mangun gong ganduhan rimang lir-lena tanpa ganen ing lir-lena tanpa ganen yen tanpa lusa mengko sang Hyang Utama lole sate gule enak rasane sinden ayu enak rasane ngono dadi alas dadi prunas Nger anak Prabu nggih kula tanggap ing sasmita. Batin paduka semunipun nenutuh lawan Pandhita Durna. Dadi wong tuwa ora bisa ngrampungke perkara. Paton ana wahyuning para dewa tumurun wonten ing Madyapada. Ngastina babar pisan durung nate ngentuke wujuding kanugrahan, wujuding wahyu. Rak ngoten ta karep sampeyan? Nggih, syukur menawi panjenengan sampun tanggap, syukur menawi panjenengan sampun ngertos. Wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada niku kathah. Wahyu Makutha Rama duk rikala semanten. Jarine Kakang Awangga Dipati Basukarna saguh nggayuhke wahyu Makutha Rama. Ning nyatane ketoke mangkat kaya yak-yaka. Kadung Duryudana ngentek ragat pirang-pirang nyatane mulih ngaplo ora entuk apa-apa. Wahyu Makutha Rama malah angger wonten ragane Panengabandha si Janaka. Wonten malih wahyu kang winastan wahyu Trimanggala. Kurawa ya kepengin gayuh ning nyatane wahyu malah diregem karo Panengabandha si Werkudara. Wonten malih wahyu Widayat sing entuk malah Abimanyu, wahyu Purbakayun sing entuk si Janaka, wahyu Tamtama Jati sing entuk Gatotkaca. Kabeh wahyu dientuk ning Pandhawa sak krucu-krucune, sak anak-anake. Babar blas Ngastina durung nate entuk gawe. Pejabat-pejabat Ngastina isan ing ngentekne bondo negara. Kamangka angger sampeyan niku anjang sana kunjungan teng pundi-pundi niku sing ngragati nggih negara.
Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul, foto. Laporan. Niku sing ngeragati negara damel duwite rakyat sing bayar pajak ning nyambut gawe malah kowe Mang midhangetke Badarna. 3 dina kepungkur Duryudana nampa wangsiting dewa. Wangsiting dewa kula wau kula tampi liwat pangimpen utawi pasupenan. Yen to sethithik wektu dewa bakal nurunaken kanugrahan badhe ngandhapaken wahyuning ratu wonten ing Madyapada ingkang sinebut Wahyu Cakraning Rat. Sok sapa sing bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat, benjang keturunanipun tedhak turunipun badhe dados Ratu Gung Binetara, Hanyakrawati Hambau Denda. Pindhane kaya bisa ngregem jagat iki. Mula ing taun niki Ngastina kudu bisa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Duryudana gak mau tau. Wahyu Cakraning Rat sing dadi simboling wahyu ratu, sing dadi simboling wahyu keprabon. Kudu iso dientukke dening negara Ngastina, kudu iso direkem dening para Kurawa. Lajah. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susuh angin ngendi nggone. Nggih. Badhe kados pundi kemawon? Kula tetep netepi punapa ingkang dados perintah Paduka Angger Duryudana. Nyuwun sewu. Lajeng wangsit ingkang Paduka tampi Wahyu Cakraning Rat kala wau badhe tumurun wonten pundi, Nger? Papanipun dhateng pundi? Papan panggenanipun tumuruning Wahyu Cakraning Rat. Wahyu Cakraning Rat badhe tumurun wonten ing wana Krendayana ya alas Krendawahana utawi dhateng pasitran Gandamayit. Mila sedaya dhateng Paduka Bapa Panemban ing Sukalima. Piye carane anggone ngungkih sarana wahyu bisa digayuh dening negara Ngastina? Nger, kados pundi? Sedaya menika kedah ngagem petung sing jangkep kudu nganggo sastrategi, Nger. Apa kuwi? Sastrategi. Apa? Strategi goblok. Lah, ingkang perlu digarisbawahi, Nger. Wahyu Cakraning Rat kala wau ora badhe tumurun wonten alas Krendawahana. Ya alas Krendayana utawi pasitran Gandamayit. Lah, kamangka, Nger, kamangka. Sing nguwasani pasitran Gandamayit niku mboten wonten sanes, kejawi namung Tandya Betari Durga. Ya Sang Pramoni. Supados niki mangke saged rancak lan gampil Paduka Angger Duryudana kedah sambat lan nyuwun bantuan kalian sing bau reksa pasitran Gandamayit kala wau. Menawi panjenengan anak Angger Duryudana kersa sambat kalian Betari Durga, tartamtu Ngastina niki mangke badhe ngukir sejarah anyar. Ngastina bisa kecondhokan kanugrahan wahyuning ratu Wahyu Cakraning Rat. Lajeng caranipun sambat dhateng Betari Durga kadosa pundi Bapa? Caranipun kados pundi? Mangke pun Bapa ingkang badhe ngreka daya. Pun Bapa Pandhita Durna ingkang badhe matek aji pameling.
badhe kula rawuhaken Bathari Durga supados rawuh wonten Bathari Durga saged dipun rawuhaken sakmenika Bapak. Saged, Nger, saged. Kula aturi jenak anggenipun pinarak, jenjem anggenipun sumanggem. Kula ingkang badhe budidaya, Durna sing badhe berusaha ngrawuhaken Bathari Durga supados rawuh mriki, Nger. Kuku sing dupa kumelun bening tiasa ngabeke kawengku sagung jajahan nanging sanget iki pisang resikane putra kang hanjok saking wiyati jerah kang puspitorum kasiliring samirana mbre Sekar kadung ko ngas gandhanyo maweh rarasrenaning driya
tobat. Aja gawe kaget atimu aku sing teka Duryudana. Krana anggone panemban Begawan Durna. Matek aji pameling prasasat kaya pinetek talinganing Bathari Durga. Tumuli mak brabat aku prapta ana ing setinggil negara Ngastina iki. Ya ampun, eneng apa Duryudana? Eneng apa Cah Bagus? Pripun? Bapa Durna pripun iki? Sumangga kula aturi paring dawuh sing las mawon, sing cong. Panjenengan sambat kados pirembakan sekawit langsung kemawon. Ndang sambat, ndang curhat, napa-napa niku nek nyuwun dhateng Bathari Durga. Niku mesti akeh kelakone. Ngoten. Jalaran napa? Jalaran niku akeh wong sugih-sugih niku angger sambat Bathari Durga, kathah hasilipun, kathah berhasilipun, Ken. Sapa ae angger pengin sugih, pengin sukses, hubungi kontak person Tandya Bathari Durga. Nek pengin sugih mang mriko, pun dinteni teng kos-kosan. Oh nggih. Kawula nuwun. Kawula nuwun Tandya. Kawula nuwun Tandya Bathari Durga. Apa Duryudana? Apa biyu kowe iki tambah tuweke tambah ganteng, kowe iki tambah tuweke tambah bagus. Duryudana ya ampun ana apa bocah bagus. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Tandya Bathari Durga. Iya Duryudana, ya wis ndak tampa gawe bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pangestunipun ibu wae tampanana Duryudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana, Gendari Suta barepe Kurawa ihi. Inggih. Sampun kula tampi. Sampun kula tampi tangan kula kalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana daging kayuanan. Mboten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Piye? Sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Tak kira wis ora kurang penak nggonku lungguh, Nger. Para gage, kendhih kemrungsunging galih, kesuk panata ling kabudaya-daya. Selak kepengin uning apa to darunanipun ibu nganti mbok tekake ana kene. Mara gage, sambata marang ibumu aku Tandya Bathari Durga. Kowe njaluk apa, Duryudana? Kowe apa njaluk sugih? Njaluk dadi wong kondang? Njaluk wibawa? Apa njaluk dadi wong sing laris? Njaluk apa wae sing dadi kepinginanmu bakal keturutan. Apa kowe njaluk demenan ben ra konangan? Tartamtu ibumu Tandya Bathari Durga mesti bakal bisa nyembadani, mesti bakal bisa nuruti. Matura Duryudana. Nggih, nyuwun sewu. Njaluk apa? Ilangan rasa durga masa gurugi. Rikeh Kang Sarta Pekiwu. Nggih, mugi kawuningan. Dewa sampun paring wangsit dumateng pun Duryudana. Bilih dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat. Cakraningrat bakal tumurun ana wilayahku. Ya kuwi ana ing pasitran Gandamayit. Wangsit sing mbok tampa rak ya ngono to? Iya ora? Nggih. Piye Duryudana? Apa kepengin ngentukke wahyu kanugrahan sinebut? Inggih. Kanjeng Ibu. Awit selamining gesang. Selamining Duryudana urip Ngastina babar belas durung nate kecondhokan kanugrahan. Saben-saben ana kanugrahan sing tumurun sing ngentuke lupute Pandhawa ya anak-anak Pandhawa. Napa kira-kira paduka Kanjeng Ibu Tandya Bathari Durga saged nuruti menapa ingkang dados pesambatipun Duryudana. Kula kepengin Duryudana duweni gegayuhan. Cakraningrat Wahyu Keprabon saged cumandhak wonten ing negari Ngastina. Hangut darit yastra riwut Urawati rawat wawati wedi lamun kauningan wong mring sang hambek humawati tanwandi binarati bloko kacurnan kang hambek juti yen sing mbok jaluk mung perkara kuwi gampang ning ya kuwi
Kowe kudu teka secara pribadi ana ing pasetran Gondomayit ora ketang sak propirane, kudu sesirih ana kono, kudu tetugur ana kono, cegah dahar kelawan guling. Apa kowe saged Duryudana? Menawi kula wakilaken dhateng anak kula Lesmana Mandrakumara kados pundi? Mandrakumara ya entuk sing baku bisa ana sing tetugur utawa tapa brata ana ing pasetran Gondomayit kono. Hanya dong tumruning Wahyu Cakraningrat kanthi mangkono bisa kasembadan negara Ngastina iki bisa ngukir sejarah anyar kula. Inggih ngestokaken dawuh. Ana syarate Duryudana, ana pitukane. Syaratipun punapa? Ana tetembungan Jerbasuki mawa beya, kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Liripun kados pundi? Punapa ingkang kedah kula wujuti? Menapa ingkang kedah kula kurbanaken? Bisa kasembadan apa sing dadi sediamu ning ya kuwi. Besok yen Duryudana wis tumeka pati, nyawamu utawa sukmamu dadi wadyabalane Betari Durga ing pasetran Gondomayit. Dadi jem setan priprayangan, engklek-engklek balungan tandak. Piye kira-kira Duryudana saguh mujuti apa ora? Sinokarta mretarta tamboning utama titi tetep dadi pangobaning ing piye kowe sago apa ora Wahyu Cakraningrat bisa kasembadan tumurun ana negara Ngastina lamun kowe besok Duryudana mati kowe besok sukmamu nyawamu dadi prajuritku dadi jem setan priprayangan piye kowe sago apa ora Duryudana Paman Sengkuni wonten dawuh mriki sekedhap. Dah ya nyapa to nyeluk barang. Iya. Paman, desundi. Kasembadan sedyane Duryudana lumantar Lesmana Mandrakumara. Nggayuh Wahyu Cakraningrat. Ning syarate besok yen panjenengan ingsun wis tumeka pati, nyawane Duryudana bakal dadi wadyabalane Betari Durga, dadi demit ana pasetran Gondomayit. Piye mungguh menuruti Paman Sengkuni piye? Ngaten nger, ngaten. Kula niku pun duwe pedoman. Pedomane Patih Sengkuni kados pundi? Mbok menawa wong mati niku padha karo wong turu sing ora ana watese. Wong turu niku nak pun mboten krasa napa-napa to, Nger? Nggih. Turu sajeke urip nganti kukuting jagat. Paribasane tanpa wangenan. Lah miturut pamanggihipun Patih Sengkuni, Nger. Panjenengan turuti mawon kekarepane Tandya Betari Durga. Wong wis mati ra krasa apa-apa kok. Bah sukmane arep dadi apa niku terserah. Arep dadi demit yo ben, arep dadi setan yo ben. Bakune urip pisan ana ing donya, iso sugih, derajat pangkat wis cumepak, duwite akeh, bojone ayu. Lho, ngaten. Dados dituruti mawon napa sing dadi syarat-syaratane Tandya Betari Durga. Lho, sembadane lho, turuti mawon. Mang manut kula mawon. Nek teng donya niku uripe penak, teng akhirat besok uripe ya penak. Pun ngaten mawon. Nek uripe teng donya niku pun rekoso, ning akhirat besok tambah tele-tele. Niku rumuse Sengkuni niku ngaten-ngaten. Sing penting urip teng donya iso kasembadan apa sing jinangka, dene besok urip bar mati ya wis dipikir besok. Saiki ora usah dipikir seru-seru, Ger.